ya genes genes wicarane ya bapak bapak ne tole ya rama arep buta omah loci putuku tentrem ing ati wong manis putu mirah ingsun prihatin mas pokong mijil tanpa karya sengkang rina mekan Gusti Gong rino karanya sumawur gambir melati gandes luas wirakane mrati kang ngedeng basa gambyongan iki lasambut sirat karya sang samamulan satu manandang uyong barang marasuti makareng budaya kagetilu hop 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 ya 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 Nggih. Nggih, kantun Gambyong PKJ sampun katur ngiras pantes nenggo rampungipun pramuladi anggenipun ngaturaken unjukan es katur dumateng Pak Lurah saking Gabusan. Pak Lurah saking Tanon. Keparenga paring tinggalan wujudipun lagu mangke ingkang nderekaken Sugeng Kundur Pak Lurah Jethrak ugi ngaturaken lagu monggo Pak Lurah monggo kanthi tindak lon-lonan pawon keparenga ngaturaken salah tunggal lagu foto pangaston saking kulawarga temanten putri Mas Jajak Pak Yoto Pak Santoso Pak Jar Pak Pardi Pak Suparno Pak Gunadi Pak Basuki wih pura damen nih ya Allah Gusti paring ora pangapura iya terus Mas Naupal lan Mas Wito Mas Seno Mas Wiyono Mas Paiman Pak Lurah sekalian Pak Carik sekalian nuwun saged dipun lajengaken foto pangeston lan menika nenggo saking Pak Lurah saking Tanon wau Pak monggo keparenga Mbah baik hei oh kowe ya Gambyonge rong rampung Mbah lho rampung piye ta isih ha isih ya Allah carakane jare jejik ngono habis kandhani miskomunikasi nah iya niki wau jope jane kirap oh ngono lah ya ora enek dawuh piye-piye ya
niki anak-anak kula wau pun gambyong ten mriki. Tak celukane neh, Mbah. Nggih, Ya. pangapunten wau. Nggih monggo. Dipun Pak Lurah Tanon ketingal ya ora kersa. Mengke Pak Lurah Tanon kajenge nyekar kalih kadang-kadang sedap manah. Ingkang dipun remeni Kosida. Napa? Kosida. Kosidan. Ya wis gambyong anak buah musik. Ya, karo nunggu unjukan es. Anak-anakku ndang do rene ngerti mboke lagi salin ya ditinggal ki mau. Hartono karo Bambang rene. Nemo loro jinem. Jaiponge siap Mas, sinu laras. Turi putih. Ditandur nek kaponaku. Udung kambange apa? Waira kambange apa? Mbah Kirdi ki Iya. ora tau ketemu awake dhewe, sing ketemu putrane. Sriyanto. Dalem, Mbah. Pancen ya Gusti Allah iki nyadangi rezeki iki dewi-dewi dalane. Nggih, Mbah. Lah dalan rezekimu ngono, dalan rezekiku ngene ya cara agamane lakum dinukum waliyadin. Lah nggih jenengan wis tau dadi lurah, kula jago RW kalah. Dadi lurah zaman semono beda karo zaman saiki, Mbak. Lurah saiki angel jamak kok. Mula lurah saiki lemu-lemu. Penak lurah dhisik. Sisan ora enek ngono to. Berikutnya sapa iki mau? Bima Budi Sutarno. Jaranan Jaranan jaran peci sinuju karo bei para menteri jek nong jek srek urung sing ketepuk krim ketepuk jedar ketepuk krincing ketepuk krincing ketepuk jedar. sangka kono genti madhepe rono tamune akeh ning kono. Jaranan lanang jogete. Jaranan jarane jaran keci para dei Jejak telu. para menteri jrek nong jrek dong srek lurung Salim karo Mbah Lurah Jetak. Nah. Ayo nemplek ning kene. Dang, iki bolone ning shopping mosok pethuk ra nyangoni. Mbah Lurah Jetak iki apian bet. Wip. Dadi sangone Mbah ora pekewuh blas sing. Alah metu. Lentang kok lah. Mau walang kene. Bu Lurah. Oh Bu Lurah enggal niki. Nyedak mboke. Niki anak buah Mbah Sis kabeh niki. Foto se engko foto tok sabar. Ayo foto. Hihi. Kana. Isih oh. Walah. Salim. Matur nu.
Ngerti. Bu Lurah ki ngerti yen kita iki kaum miskin no ngerti. Remuk basis. Pangapunten basis menika asring pinanggih kanca-kanca nongkrong ten shopping mriku dadi pun mboten kaget. Berikutnya sengkir dhewe corong garap ning Ponorogo ndelok reok. Yo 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 ya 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 hey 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 kae arep nang endi? Balik balik. Ngontar. Pite sapa meneh kuwi? Saresah kaya ngono kae. Lakuane corong. Ayo balik iki. Reoke tutuke, Mas. Hey, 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 Piye? Dik mau Mbah Sis nyaweri aku gak entuk yo. Mau bagane mau. Karepe salah kowe iki metu celuke meneng ae. Lho, yen Mbah Sis nyaweri tak dudohi genti. Yen mau Mbah Lurah jethak saiki Mbah Lurah tanon genti ya kena. wes. Nah, iki Mbah Lurah tanon. Mbak Sis mak ngelapi sepatune kowe ya, ngelapi sepatune genti. Kadani kok. Alah. Matur suwun Mbak Lurah. Matur nuwun. Wis pokoke Mbah Lurah tanon karo Mbah Lurah jethak, muga-muga tambah rezekine. Paringi sehat, seger waras. Sapa sing menehi banci, rezekine bakal sumulur. Corong kono. Budi Bambang kono, Hartono kono, ayo mumpung ketemu Sinu Laras. Rada rono. Lah, madhepe rono lha iki nggone kaya ngene kok ya angel cah nggon ngene iki. Jomplangan para kadang. Yo. Kaya madhep rono. Rodok rene sithik. Awan-awan kok mega mendung renggiling mbasisike tega nyawang ra tega nundung kaliyan kabecikan
penak tenan jane ya. Kandhane niki Ah, gending lawas nggih Mbah Kirdi. Tur dasare joget lanang ora wedok orane penak tenan. Oh, penak. Orane resikune blas kok. Ngetak. Timun biasane. Oh kuwi yen kek kijing miring. Iki jomplangan kok. Nano tok dong ngono ya Mas ya. Nyangking ember ngiwana. Nyangking kaya ember. Madhep rono. Longgo cecer ya. Yo, tok dong neh kendange tok. Ki ora bareng blas. Manut ngarep ngono kuwi. Nana. Lungguh cecer nggo tombo kangen. Genis Ya Mas. Yo. rasa pasewangan. Jrona yo. Aja lali lo. Nano. Mangga jeng. Nyebar godhong karo sabar sawetara. Oh, bar niki barok, Mbah. Lah iya, Yo. bar kibar. Omah gendeng Tak tak saponan. saponane. Sawung glenang. Migat kabeh ning arep manteni piye ora jenggelek sing pindah nggon dicoplok 40.000. Gletak. Bali, hop, gletak meneh. Mengkurep. Kentik-kentik. Miring kiwa. Bali, hop, gletak meneh. Bali maneh. Gandho liya gandho manuke apa mano bodang pencane miteng gedang Sep, yen bencong sep, yen bencong bencong ning witing gedang Suwo masih Beta janggelek Bali maneh Ndondok gandeng wektune wis awan sithike edang sithike serata ya nduk ya. Ayo foto karo Mbak Manten karo Mas Manten sik. Mau wis foto urung? Ayo tak gelis. Ayo cus. Ya, foto. Nek ndi-ndi iki anggere jam 12 kurang seprapat ngono iki wis rampung. Iki rada keblondron sithik wektune ora apa-apa to wong ya kabeh mawi iki ya urung genep jam 12. Iya. Ora wis teko kene iki wis bareng ning situ. Katur dumateng panjenenganipun Ibu Ju